blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusuk mau tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya kowe. Kaya iya Pak Inje. Nggih. Ya, tuli sing kendang ana sing iso. Sing kendangi Mas sinten? Mas anu susu anak-anak. Mas Mimi nggih. Mimi nggih. Mimi Denko. Iya. Mula bringose kentel ayo. Sok nganti gabres ora dilangi kan subur. Subur. Iya. Nena, mawi dibawani apa ora, Mbak? Nggih, mangke nek mboten pas kali dipasna nggih Mas Denko. Ya, wol Denko jagoan nek kon ngepaske. Iya. Monggo, Mbak. Lian Sindu jenenge. Iya. Mula kowe mbiyen tak ganti jenenge. Lah kowe mbiyen ki jaman cilike jenenge Litia lho, Nak. Sopo? Litia. Litia. Iya, bareng gede aku Semelang. Kok Semelang? Nek gede kan nek ditulis, nek lanang kan upama jenenge Gatot ya Ki Gatot. Iya. Nek wedok kan Nyi. Iya. Mula tak ganti aja nganti terus jenenge kuwi ah elek banget e. Jenenge Litia nek ngarepe tambahi Nyi. Ayo dadi surasa dhewe-dhewe. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Ya kene Koren. Kok Pak Suryono iki? Sini nah. Iya ya. Nyo. Wi dikeke wi. Wis kowe aja meri ya, aja meri wis ben. Wis dadi penyakit. Ora, tunggu jajan bakso ya. Kok sik dikeki. Lah iki kepian disuwek apa piye? Dijujuli kok ya. Jujul 75. Pedus tenan. Mulane kowe iki lemu wong serakah. Kamu darora. Ya, ya nek kowe pengen lemu? Pengen lemu ya monoton kaya aku. Kowe wis lawe. Hah? Wis lawe. Ya, ya aja. Ayo jare kancane ben lemu ya kancane 75 wis lawe ya. Lumayan. Ya matur sembah nuwun. Yo dibacutke Mak. Iya, ki saiki Mbak Lian. Ya ki saka daerah Tlatah Kulon saka Kebumen no. Ya. Diaturi jumeneng monggo. Ben alon-alon noto ati. Ayo. Monggo Mbak Lian. Lian Sindu jenenge. Iya. Mula kowe mbiyen tak ganti jenenge. Lah kowe mbiyen ki jaman cilike jenenge Litia lho, Nak. Sopo? Litia. Litia. Iya, bareng gede aku Semelang. Kok Semelang? Nek gede kan nek ditulis, nek lanang kan upama jenenge Gatot ya Ki Gatot. Iya. Nek wedok kan Nyi. Iya. Mula tak ganti aja nganti terus jenenge kuwi ah elek banget e. Jenenge Litia nek ngarepe tambahi Nyi. Ayo dadi surasa dhewe-dhewe. Andel mutar ora. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Waduh. Kudu ajar kowe kudu ajar iki. Sugeng dalu. Kepriwe kabare? Nggih, alhamdulillah apik niki. Iya, wah suarane gedem ya. Gedem napa niku? Gedem gede. Oh, gede. Gede. Nek cara Mbak, cara Kabumen apa sih? Gede. Gede. Gede ya gede. Gede. Oh, nek cilik? Ya cilik. Oh iya. Tuli wong Kebumen ki paling jujur. Nggih, Pak. Tulisane napa nggih diwaca napa persis kali sing ditulis. Upamane pitik, tulisane pitik. Heeh. Nggih diwacane pitik. Nek teng mriki wacane napa? Pitik. Napa? Pitik. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih, nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur ning kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge o nggih Pak nggih. Sarwa nganggo oh iya. Upamane tenggene kula jendela. Jendela.
Meja. Mejo. Sega. Sego. Kontal. Mencelak. Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ra iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane Ya nggih. seneng sih kaya kowe. Sing blusuk pun tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya kowe. Kaya ta nembak manuk, pun blusuk-blusuk, atine bunga kaya kowe. Blusuk-blusuk tuli nyenengake. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wong dolan wae dising-goleki sing blusuk-blusuk kok. Dolan menyang mall. Mall wonge akeh, mule blusukan ning gone wong-wong kuwi seneng, atine seneng. Iya, ngono ya. Mbak Lian arep nembang apa? Napa niki nggih? Sing Banyumasan ya? Banyumasan apa Pak Dalang? Karo joget. Ya? Nggih. Iya Pak Inje. Nggih. Ya, tulis sing kendang ana sing iso. Sing kendangi Mas sinten? Mas anu susu anak-anak. Mas Mimi nggih. Mimi nggih. Mimi Denko. Iya. Mula bringose ketel ayo. Sok nganti gabres ora dilangi kan subur. Subur. Iya. Nena, mawi dibawani apa ora, Mbak? Nggih, mangke nek mboten pas kali dipasna nggih Mas Denko. Ya, wol Denko jagoan nek kon ngepaske. Iya. Monggo, Mbak Lian. Yo diaturke, Mbak. Raden Arya warku dara aku ki pokoke anggere mayang ning Jaban Rangka ana sinden apik mesti tak gawa no. Iya, iki biyen mayang ning Grabak. Iya, Mbak Lian ki nyindeni terus wah apik iki. Dijak iki dienggo menaikkan harga. Iya iya. Ngono ya. Dijak ora apa-apa. Iki aku arep nggawa presiden saka Amerika. Oh, Amerika Serikat. Apa? Amerika Serikat. Amerika Serikat. Heeh. Wis siap lagu Don of Sal. Waduh. Don of Sal niku kepripun? Dondong apa salah? Itu cilik-cilik. Iki areng gawa saka Batak. Ah wis konangan gawe. Lagune sluku-sluku Batak. Nggone topan kuwi. Niki nggih nyun sewu kula nek matur mboten saged alus-alus kados Mbak pakai niki nggih Pak. Ora apa-apa, jakaya Blekutuk-blekutuk lah pokoke. Pokoke ora ngapak, ora kepenak. Nggih kan, pancen kepenake ngapak. Ya kaya kowe, tulis sing apik kaya kowe. Wis ora gagas mbak-mbake, mbak-mbake iki blekut. Tuture halus tapi atine pating brosal ora karo-karo. Pating brosal niku kepripun? Kasar. Meletek ngoten. Nek maksudnya niku kasar. Sakit ngoten Lho kok malah sakit? Lah nggih niku pating brosal niku nek cara ngene kula meletek ngoten apa pripun? Atine ala. Atine ora apik. Wajahe pancen ayu-ayu ning atine pada ora apik. Nggih mboten nggih ayu-ayu. Contoh niki lho Tatin ki lho. Rupane ayu tapi atine elek. Tuli ana duit 1 dijaluk 75 kaya kowe. Kancane diwenehi 20. nyata lamun satria jadi pati Prakota Prakoso abote golek sandang badok. Sandang pangan. Kepripun, Pak? Nek cara Mbak Kebumen sandang badok kaya kowe. Iya. Ora kasar pancen kaya sandang badok. Iya. Nggih, nggih tengene kula nggih nek teng mriki luwe, tengene kula kencot.
Kepriwe iki? Nek tenggene teng mriki kan luwe. Ngelih. Ngelih nggih. Tenggene kula kencot. Oh, berarti nek ngelih iki nang nggonmu kencot to? Kencot. Oh, iya. Nek udut ngomprong-ngomprong congor. Ngomprong-ngomprong congor iki udut-udutan. Iya, ya manyen bener. Mari gili. Gili ki dalan gedhe kana. Iya. Mari gili dalan gedhe. Bedane akeh niku dadi kasanah budayane bangsane awake dhewe sing indah luar biasa. Iya. Surabaya ya beda meneh. Rek. Oh, Surabaya ki nek ngundang kancane iki rek. Oh. Aku tahu gaya ning kono tuku rokok susuke rek. Disusuki rek akeh banget. Argo ngopo iki aku ngono. Niatku ki aku arep njaluk susuk iki gayane kaya wong basa kono susuke rek. Malah digawe rek 4 kotak kaya ngono. Simbar Jaja. Yen ngandika gereng pindah guntur. Ngandel ora, tatine wis sumuk to. Ha iya. Kuwi kaper bawan dit 75 mau. Ora tok balekke iin sek selawe tetep kobong. Dasar satria prawira Dimejak. Rama. Yo, gironge. Eling kula eling tunungane senapati. Ayo, sing buri nembangi. Yang menjoget.
joget iki ngono kuwi ora gak mikul apa. Karepku sinden-sinden iki tak kon joget Banyumasan, Banyuwangen ngono kuwi men iso apik kok. Anggerane ming. Apa? Yo, mangga. Ayo yuk. Masa perang golek derek sakersane eling bapakne sapa eling balyamane ngepasnane bareng mandek angel, Pak. Oh, Mas Denko ki pancen naleman ngono. Nggih mboten jane kula nek ngimbangi enom-enom ngoten nggih angel jane. Kepriwe? Ora apa-apa sih, ora apa-apa, Mbak. Pokoke kreasine pirang-pirang. iya, jeneng sing seni kuwi berkembang kok kaya kuwi. Mungkin Denko tau njuk anu ngendangi joget penari liyane dadi nganggo tung-tung glek-glek glek-glek kluthuk. Nek sampean dikluthuk ora gelem dadi ngenjang men kompak kudune dipasna ya Mas ya. Dipasna. Belajar bareng ngono jenengan ngendangi nyong. Pokoke Denko maring Rika mengko inyong sing ngepasna. Iya. Dening jenengan sing ngepasna kan sing ngendangi Mas Denko. Kula belajar joget kali Mas Denko nggih sing ngepasna Mas Denko. Mengko mbangane bentrok. Dadine sing ngepasna sinten? Nyong kan dalange kudu melu ngepasna. Lah nek ora melu ngepasna ya nyong ya tuna. Tuna ya apa? Iwak. Iya. Ayo monggo. Iya, Mbak. Ayo Mbak Ayu, Mbak Pras. Wow, sing nembang kowe Banyumas asli kok. Ciblek. Lah kayune ciblek. Iki ki sikik bapake. Iya. Ya. Kuredangan golek iseng emane. Eling bapakne sapa eling balyamane. Sedang kelang eneng ebol apik. Pokoke latihan ping pindho ping telu mengko. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Mboten pas ngesuk dibenerna, Bro. Iya, aja kuwatir. Belajar bareng. Sesuk dibenerna, Bro. Aja kuwatir dicocokna ya, Bro. Ya, terima kasih. Ya. Mbak Ayu, Mbak Ika, Mbak Agnes wis kepareng ngaturake kembang rawe ya, Nak. Ya. Luar biasa. Ngono ya, Mak. Iya. Ah, wis rada trenceng, Nak. Iya. Rada tertrenceng ning anggris ngene iki wis angel diatur sing arep wis ora gelem linggo. Iya. Yo. Supaya kabeh prisa gandeng bapak-bapak saka DPRD Provinsi iki ngaturi pasugatan wayang kagem masyarakat akeh sing ngarep linggo. Yo.
sing mburi mulih. Lho. Anu ngadeg. Iya. Matur sembah nuwun ya. Alon-alon ndak nglingguhi sirahe kancane. Ya, mong ngono ya, men padha dipresani kok no. Iya, pancen bener. Lah iya. Nah, bareng uyuk-uyukan ngono kuwi ya ming areng ngendhekke bokonge angele kajamak-jamak. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Wis, iki wis diparingi iki mau mbok menawa menggo nyiram. Ya. Kersaning Gusti ming disiram men ora bleduk men ora katon nek dienggo lenggah ki iso marai apa jenenge kuwi anyep no. Ya pancen bener. Ya iki uga ana nawala meneh saka Bapak Alim Suryana Pontianak. Oh. Edan buat keluarga di Sagan minta lagu lali janjine. Oh ya sing kepareng nyekar neng kene diserat Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya Tatin, ya. Wong loro Tin karo Mbak Iin. Ya sisan ya Mak, ya. Karo diperkenalke para kadang-kadang PWKS, ya. Mbak Iin iki karo sobat ngebiar karo sobat ngebrokno. Sobat ngebiar. Ya alon-alon, ya. Padha-padha piyai Kulon Praga iki tak jodokke dadi siji. Sing siji piyai Sentolo, sing siji piyai Kali Pesing. Kali Gesing. Heeh. Ya ning sing siji cilik siji gedhem. Hah? Siji cilik siji gedhem. Mulane awakmu iki kendhok anu sudanen. Ora saya lemu. Iya. Iki ora saya lemu meng klambine gegeden kok. Hah? Klambine sing gegeden. Adi cilik dijidet, disekeng. Digembosi sik wae. Endi? Ana anune ha sing marahi gembos ngendi? Ketoke ana. Endi ja? Ngarep ana. Digembosi ora ana pentile kok digembosi. Iya. Ayo dibawani sing piyai sing bawa Tatin ya ora apa-apa, engko nek Mbak Iin durung apal bawane ben Tatin sing bawa. Ya. Nggih. Ya. Dina, ya. Dina Minggu kang tak anti Eno Dina muni Sik kok ana swara sing beda mau. ayo Apa? Tatin kuwi nek nyuwara sero rak karo ngono. Aku ora krungu e. Oh ayo. Oh, lah ya wong kowe iki terkenal budek kok ya. Lah ya mulane lah apa to ana suara apa? Ki mau. Apa? Wes kowe nyuwara mau lho, Mak. Ngono kuwi. Sapa sing muni? Ayo kowe kuwi saka kowe. Aku ora krasa metu apa-apa e. Saking gedene iki nganti ra krasa. Wow. Kae penggemarmu kae ini. Nggih. Angger kowe nyanyi mesti dhek ngono ya. Iya. Ndi ra ketok wonge sing nang endi ya? Lah wonge biasane iso joget-joget petakilan kae kok. Lah iki ning ora. Oh, halo, Bro. Iya, tertib ya. Wah, ya jelas kae. Sirahe wis ngeleng-eling ngene. Kae engko nek ra kuat terus ngelikar ning ngarep salon. Heeh. Lah kowe iki penggemarmu ya rada slering ngono kae. Ya termasuk penggemari jenengan kok. Ora wae kae nek pas wayang mulai dhek iki meneng wae ora gatek kene nek muni limbukan langsung ngadeg apa meneh nganggo tembung Tatin langsung. Kok iso ya Pak jenengan? Oh, Kok iso? iso lah iki meng gampang kok. Iki dilebokke. Hah? Nah. Oh. Coba. Oh, menamu lebok nang iki. Awane. Tangane sing endi? Apa nggon aku sing tak lebokke. Lho Mbak In. Kowe lho Mbak In ki lho. Aku ya ora iso. Arep dileboni Pak Senae lho.
Wong kowe kok Iin ngopo to kowe iki senengane tok lempar-lemparke ora. Ayo kan Mbak Iin wong anyar nek aku wis paham ngono ki. Oh ngene iki ngene iki yo jelek wajar. Tangane ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Jajal Mbak In, lebokno. Apa nih? Kowe lho jajal kuwi lho. Piye wi mau? Ya aja ning kene kok ya ora iso aku ning kene. Latihan sik. Kowe belajar ora sembrono iki. Tak kira ora iso e. Oh iso. Dalang apa-apa iso. Gayane. Apa ta? Ora apa-apa. Ya apik ngono kuwi sing jeneng sinden kuwi kudu iso merak ati, ndudut atine penonton. Dadi nyuwara barang kudu digawe semesra mungkin. Sok cantik. Ya ben ngapa ta emang kan aku cantik. Waduh. Awake. Sudah. Kenapa? Enggak apa-apa. Enggak kenapa-kenapa. Kamu nggak percaya kalau aku cantik? Percaya, nek dandan pancen kowe iki aurane jedul. Iya. Nganggo klambi Jawa, nggo gelungan ngono kuwi tatine sapa piyai semene sing ngarani Tatinayu. Kabeh nyebut Tatinayu, durung ngerti asline kok. Asline ya apik ayu. Delok nek nang omah, wah langsung. Penggemar kuwi langsung do kecewa berat langsungan. Nang omah tangi turu. Wis, tangi turu mung nganggo sarung kuwi disuwelke nggon kene iki. Ngelik tangi sok amben. Ngopo lho gayane sok ngono. Ngeri. Aja tok bayangke tenan. Asli elek tenan. Ya ora nganggo tenan nek elek wae. Lar ngeterke anake raup rekae nggo kudung kleru serbet. Ayo. Tekan sekolahan ya ngleleng kae. Ya kuwi iki kudung zaman now. Ora. Sing anak selak kesusu ngeterke anake selak telat nyaut kira kudung dipeniteni bol serbet monggo ana anguse barangnya. Takoni Bu Tatin kok ngagem serbet? Ndak, ini kan model sekarang. Iya, memang itu model zaman sekarang ada angusnya itu loh. Angusnya dengkulmu melocot. Iki baleni ora mau. Terus ya. Terus ngendi ya? Sik aku lali ya dadak dijak omong dalange, dalak omong wae dalange. Loh, arek omong apa? Ora omong. Senengane bareng-barengi lho. Lah kowe nek ora dibarengi ya menesu. Ora nesu. Lah iki nek nembang dibarengi ngene iki ya dadi ra cetha no. Iya. Rada Ya. Rasa GR kowe sik ngeploki kami wong selip e. Loh. Ra apa-apa wong selep ana sing nyenengi mbang ora lho. Timbang ra ono. Wis tok jak Bali wae tin ngono. Tok keke teras kae anggere kowe liwat terus dok. Kowe metu ngeslah motor ya dhek langsung. Terus pokoke kaya gleleng kowe. Iya. Anane pijerasa moya Pinter golek alasan. Pinter golek tatasan. Apa? Alasan. Apa emang? Wis tak teruske kowe iki senengane sok tahu. Kepo. Ya mulane rasa omong nek ora gelem dijelaske. Kepo. Apa kepo? Kepo ya Apa? kepengin tahu. Kepo? Aku wis dong saiki kata-katane bocah-bocah kuwi saiki anggere ana tulisan kepo. Anakku anggere muni
Mbak tak takoni arep ngopo enak? Kepo bapak iki. Oh, nek sing kuwi kepo iki ingin tahu. Heeh. Nek sing tak kepo lho ngono iki. Tak kepo iki tak kampleng jajal ye kowe kene jajal. Beda ya kae. Tak kepo pancal tenan. Kok le ngopo to nesu wae iki? Ya ben Mbok sabar ngono lho, dadi dalang iki sing sabar. sabar ya ana watese agi kulon progo ndek wates kok. Tapi ndekku lho. Endi? Kulon Praga. Oh, ora ngono ayo. Kok endi lho? Kata-katamu ora jelas kok. Ming muni ndekku kok ndekku iki konotasine banyak. Iya. Kalau wae sing enong muni ndelok. Sing enong kok ndelok kaget ngono. Yo. Ngandar-andar angan duka aku wis ora Oh, lho kowe iki dikendangi ngono kuwi ya kudune kuwi tanggap. Iya. Mas Denko, kamu mau ngapain sih? Kok ora jelas maksudnya?
Den kowe ki wong isinan nang ngerti kok iki ngopo. Ah, isin apa kaya ngono kok isine jual mahal. Lah iya. Dikendangi sing piye ngono lho. Apa? Dikendangi sing piye ngono. Ah, Lah kowe mau arek kepiye? Dadi niki jogetane manut kendangane. jare kowe iki mbiyen bekas main angguk. Lah kowe nek anggo ora ngono kuwi ya kendangane. Lah kan iso dijukuk taliane saka nggon angguk ki mau. Ya aku mau ora iso dijupuk Oh. Wong ngono anggere joget kok bingung, mulai awake dicilikke. Ora pengaruh awak. Siji kowe kabotan, loro ganggu sound system. Kok iso? Kok iso? Kowe iki nek joget suarane kok. Dadi tukang sound ki golek iki swara apa to iki? Jane suarane jenengan kuwi lho. Apa aku? Jenengan ki jane joget ning ora ketok joget. Sesuk ki sing marake nyuara ki rasah digawa. Lah apa? Ambung. Lah aku ora ngerti kok wis sing anu dalange kok. Ya, terus ke malah ngrembug sound system barang. Jancane kowe ning ngendi? Atiku sujudna dirungokke. Penak dirungokke apa penak di? Urung rampung. Sampun. Wis ben linggo mesake yo. Ya linggo ayo. Mesake ngono sih. Tak suwe-suwe tak linggui lho kae. Lho. Kok nekat kowe. Bareng tekan jajare kancane lagi gelem joget to. Iya. Ayo terus raine biru erem kuwi. Lah ngapa? Ayo kena imbase ngono-ngono. Anu, Arwak kowe lho but. anu. Kesamluk bokong. Ayo saking gedene ya. Iya. Ngono Mak. Ki mau lali janjine pamundutan saka panjenengane Bapak. Bapak sapa? Bapak Pocong. Sik to tak maca sik ora nyusu-nyusu. Ya, saking Pak Alim Suryono iki lengganing Pontianak. Wo. Ning mbok menawa iki pas nedenge kondur terus kirim kagem kulawargane ana ing Sagan. Oh iya, minta lagu lali janjine sing nyekar Mbak Tatin. Iya. Oh, jebul ana dite 100 Tin. Ki? Sini. Loh, tenan ora? Lah aku nganti joget kaya ngono lho. Nganti apa? Jogete kaya ngono. Lah didom wong loro. Ya kok Mbak Iin tak kene selawe. Kowe kaya ngungkuli lintah darat kowe. Iya. Oh ngudi. Ya lumayan tak ning selawe Bang ora lho. Ayo wong ling ngerkoso. Kene gorene. Ling ngerkosoe bareng kok ming selawe. Moh, pokoke didomadil. Nyo tak kene ning domadil. Iya. Ya kene gorene. Saka Pak Suryono iki. Sini nah. Iya, ya. Nyo, wi dikeke wi. Wis kowe aja meri ya, aja meri wis ben. Wis dadi penyakit. Ora, tunggu jajan bakso ya. Kok sih kayak dikeki. Lah iki kepian disuwek apa piye? Dijujuli kok ya. Jujul 75. Pedus tenan. Mulane kowe iki lemu wong serakah. Kamu karo ora. Ya nek kowe pengen lemu? Pengen lemu ya monoton kaya aku. Kowe wis selawe. Hah? Kowe selawe. Ya ya aja.
Ayo jare kancane ben lemu ya kancane 75 wis lawe ya. Lumayan. Ya matur sembah nuwun.